Nuwun, Mbak. Kudu ngambil nopo? Damel nopo? Kloso. Oh, niku wonten titipan kagem bae saking bolo-bolo dari negara Belanda. Starting di opening peduli teman dari Belanda. Ini kita jenengan angge saged tinggi mbah masak nggih. Wonten mie, roti, gula, minyak, wonten anu Bu niki wonten titipan niki kagem jenengan niki saking rencang-rencang konco-konco di negara Belanda. Striking the opening peduli teman dari Belanda. Jajanan niki saking bolo-bolo Mbah rekan-rekan dari negara Belanda. Dari Belanda peduli. Nggih. Niki wonten jajanan nggih. Wonten roti, wonten sarimi, wonten sing gembuk, wonten sing asin, agem bae. Mangke saged didhahar nggih. Nggih. Dahar seminggu mboten. Berarti matane setunggal niku pun mboten saged niku. Nggih, mboten niki, Pak. Mboten prawasan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang para sedulur. Nah, pada kesempatan yang berbahagia pagi ini kita akan belusuan sambil berbagi. Kita mendapatkan misi sosial. Kita akan menyalurkan bantuan dari teman-teman kita yang ada di Belanda. Stitching di opening peduli teman dari Belanda. Nah, kita mendapatkan misi, kita akan berbagi ini di wilayah Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah, negara Indonesia. Wilayah yang akan kita belusui ini nanti di wilayah Desa Perantaan, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Ini kita nanti akan ada 3 titik yang akan kita kunjungi untuk kita kegiatan berbagi. Nah, di depan ini terhampar luas sawah dari warga masyarakat karena di Indonesia khususnya di wilayah Kabupaten Blora Jawa Tengah itu sudah masuk musim hujan. Jadi sudah banyak warga yang bertanam. Nah, ini kita akan mulai perjalanan kita. Suasana pedesaan di Indonesia, khususnya Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah. Wah, kula nuwun. Ewah napa niki? Oh, Pak. Pun mari sakite. Alhamdulillah nggih. Pun dangu kok, Pak. Alhamdulillah nggih. Rena sakit napa? Empedu. Empedu nggih. Bu, niki wonten titipan. Niki kagem jenengan niki saking rencang-rencang konco-konco di negara Belanda. Striking the opening peduli teman dari Belanda. Nah, niki saged tinggi napa jenenge imbo-imbo masak. Niki wonten nggih. Niki wonten roti, wonten niki sedanten mangke saged tinggi imbo-imbo masak nggih. Mugi saged berkah barokah. Wonten riyen nggih, Bu. Niki dereng mangkat dodo pentol dadi. Oh, gedhek saking bambu niki tesih nggih. Nek ngarane gedhek napa, Bu? Kepang. Gedhek kepang. Ini Bu setiap harinya itu jualan pentol. Pak kakine sakit ya berarti nggih. Pincang-pincang ngoten nek mlampah. Linu, Pak.
Omah jenengan iki sepi nggih. Nggih. Cuma ada 5 rumah niki nggih. 4 rumah niki nggih. Oh. Nggih. Ya pun saya pamit dulu. Mugi-mugi saged manfaat. Nggih, sami-sami. Nuwun, Bang. Kudu ngambil nopo? Damel nopo? Kloso. Oh, niku wonten titipan kagem bae saking bolo-bolo dari negara Belanda. Starting the opening. Peduli teman dari Belanda. Niki kagem jenengan. Angge saged dinggo masak nggih. Wonten mie, roti, gula, minyak, wonten apa teh, wonten roti, biskuit, wonten tepung. Berarti setiap hari dameli kloso ngeten iki. Nggih, tempat jagung. Oh. Dalam sehari dameli angsal pinten ngeten iki? Seminggu setunggal angsal. Oh, sekitar seminggu damel ngeten iki setunggal. Terus dijual. Dijual pinten? Ya nek lucu asal papat kula jual teng Jepang. Oh, setunggale hargane Karena ini kula kali 20.000. Oh, seminggu nggak ngene iki dadi siji oleh 20.000. Cara papat yo 80.000. Oh. Terus langsung pulang gitu pangan teng Jepang. Nggih. Pangestune nggih, Mbah. Niki peduli teman dari Belanda. Berarti jangan pun sepuh, Mbah. Pitung pulau wonten. Murah pun. Tapi sehat alhamdulillah nggih. Nggih. Dongakno teko mure lho, Pak. Nggih, kula nggih didongakno. Nggih, sami mawon. Nggih. Dongakno mure kok. Kali rencang-rencang niki saking peduli teman dari Belanda, mugi-mugi berkah barokah iso tilek mbae neh besok-besok. Nggih. Ngoten riyen nggih, Mbah. Nggih. Kula tak pamit riyen. Nggih. Sehat selalu. Nggih. Nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Sehat. Nggih. Mboten nuwun. Nggih. Wonten napa niku? Jajanan niki saking bolo-bolo, Mbah. Rekan-rekan dari negara Belanda. Dari Belanda peduli. Nggih. Niki wonten jajanan nggih. Wonten roti, wonten sarimi, wonten sing gembuk, wonten sing asin, kagem bae. Mangke saged didhahar nggih. Nggih. Dahar seminggu mboten tak. Berarti matane setunggal niku pun mboten saged niku. Nggih, mboten niki, Pak. Mboten prawasan nggih. Niku paune nggih pun sakit lah sambo mari-mari. Oh. Mas malih. Sendirian nggih teng dalem. Jadi mboten sendirian ya kalih sinten lho, Pak. Nggih sendirian, wong anak mboten duwe nggih. Sing ngopeni nggih ponakane. Oh, ponakane nek maem di Nggih, paringi ponakane, dulur-dulure mriki. Nek anak mboten gadah jenengan nggih. Kula niki sandang pindah. Mboten ponakan marek-marek kula plus dadi setunggal ngoten ngomong. Mboten iku sing namine duwe. Nggih, sing penting sehat, baik tetap semangat.
Pak. Nggih. 8 dino kok teko kene. Nggih wingi saking mriki niki meleh pangestune muga-muga iso tilak-tilak mriki. Nggih, kula dongake niku. Nggih. Mriki terus. Nggih, Mbah. Nek niki wau titipan saking rekan-rekan Nggih. dari Belanda. Nggih, pokoke Ageng bae. matur nuwun sedaya mawon, kula trimake mawon. Pangestune nggih Mbah dongane nggih. Nggih. Amin. Nyuwun Mbah kula pamit riyen nggih. Kancing kene. Nggih. Nggih. Matur nuwun, Pak. Ampun nangis, Mbah. Ampun nangis, Pun. Pun, nggih, ampun nangis. Nggih, ampun nangis. Ditiliki besok tak tiliki nek longgar karo Mbah Bayan. Nggih. Nggih, pangestune nggih. Ampun nangis. Nggih. Nggih, Mbah. Ampun nangis nggih.